Alah wis lah sakmene iki wae. Sakmene prayo wareg lho. Marai udan-udan arep akeh-akeh yo abot. Iki lho abot era. Yah, semene wis kok daripada ora nang pakane. Nah, ini wis balik. Kok mah dipakan kan ora bengok-bengok ae. Sapi penyembih kaya mbuh. Cerewet sapine. Bengak-bengok. Sopo kae? Kang, nggih. Balik-balik. Kayak ngeki mangan sapi. Jan cuacane iki mendung sahdu. Ngene iki enake nggih turu. Terus cah kok ngarit kok yurung balik iki ngendi lek ngarit iki. Montor arep dolan barang kok ya pangharung balik ya ini. Pak Gremes wis kadung janjian karo kanca lho kok malah. Kan. Adem-adem ngene iki enake iki turu tapi ya piye tuntutan ngarit tok ora mergo tuntutan ngarit mah aku serana ladang nggih ngarit iki jan. Loh. Kayak suara motor kayak nang mburi kae. Jok kayak jangan-jangan. Alhamdulillah teko omah. Mudeng ora montor karo dinggo lho kok malah. Wong montor karo dinggo ini kaya dinggone ngendi lho? Tak nggo dolan. Ya ora omong mau jenenge sik ngarit. Montor karo dolan mulek kaya empuh. Ya kan ora reti ra gremarane ning ladang. Wong ngomong ladang montor ki kok ya angger nggo pedahan enek to pedah nganggur kae. Ora sanggane montor nek arep kok dolan ngaku. Nggo pedah ya abot tok. Wong ngomongnya ngengkel kok. Abot ora ya iso nggo pedah. Ya iso tapi kan angel nanjak tanggul. Nanjak tanggul ya didurung kok montor ngarep dinggo. Sendal tenan kemalahan kae. Montor arep dolan ngene iki acara selak. Dolane ngendi lho isuk-isuk kok. Ki urusan wong lanang, kowe rasah wong wedok urusanmu ki ngarit. Ya aku ya pengen dolan juga melok. Melok. Mosok gur kon ngarit ae. Wong kok urusanmu ki ngarit rasa melu-melu dolan ki urusan wong lanang. Wong kok Mosok melok dolan kok mangah digawa ora balik-balik lho. Kan rarti lek sampe dolan. Kenen janjian karo kanca ngantek telat kok malah diomongi tak tenan kalahan kengko. Ya kan telat sedilu ora apa-apa to. Masalah Ndre cangkeme tak ditemokane iki engko. Wis kono gendang dolan ah. Dolan-dolan. Ngarit sak ipet kaya ngono kuwi engko ditambahi kuwi. Go pedahno. Udan lu abot. Ora wareg sapine pakane sak ngono kuwi. Engko montor iki wis dirubah-rubah iki. Nah aku arep penting ya sampai dinggo. Ora kok terus ora ngerti apa wong lanang arep penting. Malah penting opo? Ora ngerti apa. Penting opo?